dasar wong tua orang utek ya wene si nongkrong karo bocah nombae sing ora ngeteng kok weno si bisaneng ya ora bisane maning wong wis tua dijaki ngojak kopi bae rikane ya gelem dijak ngopi karo bocah nom. Lah iya kaya nyoto wong wis tua dijak wong nom ya ayu barang dijak wong tua ya ayu kone bae dasar sing ora ngutek. Ah pokoke rika sing ora ngutek. Ora ngutek sing endi nek ya wis pokoke sing dijak bae kopi sarenteng bentok ane kowe ngejaki bae nyamperi bae sing ora ngutek dasare wong sono sing nome kok sing tua sing ora ngutek dapat pipe urusan